wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Endah Nanti, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Jadi pemirsa, iki akeh banget DM masuk sing DM Mbak, update kondisi terkini tentang banjir tadi malam. Oke, siap. Jadi iki mari kita ning ditan. Kono nih bro, ke kono ning aja. Ning jembatan ya tan. Iki piye tan? Banjire piye tan? Nguri. Gudi. Gudi. Gudi ngono ya. Ambek ning kono, ambek ning bro sing sana ya. Dadi wis anu iki entar ape mbek sapa? Ambek ibu Oke, Basis. Mbak Basis yo. Ya wes, ngono ayo diparani Basis. Ayo ndelok bro yo, ngono cek banjir porang, ngono yo ngono naga. Wah, iki situasi ning desa pemirsa, ya Allah. Pagi-pagi kok ngene iki. Iki Basis, pagi Basis. Iki Basis karo jalan-jalan karo anu pemirsa, olahraga dikit-dikit. Ngono ya. Jadi anu Mbah, pemirsa enek sing anu, enek sing tanya, Mbak, itu kok pada gumun apa itu dalam banget? Apa maksudnya iki? Bruke iki anu, ayo dhuwur yo Mbah yo. Maksudnya iki dhuwur aire. Ayo ya. Mungkin anu pemirsa, apa jenenge? Iki lho sing takok kaya ngono kuwi ya pengikut baru. Banjir saya delok nek sing gede saiki cilik aku delok. Melaporkan, Mak. Melaporkan iki. Dadi iki Mbah Sis nek bengi ogak. Ora wani. Mresani, heeh, Mbah Sis cuma ning anu. Ora wani. Iki sepurane pemirsa ya dalane becek memang ya. Dalane desa ya kaya ngene. Kaya gini pemirsa lho. Alhamdulillah ya Allah. Ya begi sampai tekan di tan. Walah mbah-mbah iki karo bruk. Lah iki tekan kene lah mbah. Iki tekan kene mutuk-mutuk tekan kene yo. Bolan urang tok. Wah. Iki lho pemirsa. Jadi kaya ngene iki ya. Mat pernah tang. Nah, iki lho pemirsa ya. Jadi kayak ngene iki. Ini banjir. Banjir di dalu kan peres banget, Mbak. Iki panggang. Iki lho pemirsa, dadi iki dhuwure sak mene. Ndik bengi kan iki kan sak mene to. Ndik bengi kan iki sak mene. Iki lho. Dadi lho, iki dhuwure kaya ngene iki, mbah iki pirang meter iki. Kaya ngene iki padahal iki sampun bau. Ya aku akhirmu busuk banget. Omong gak ngerti aku. Nggih, wong. Nggih. Nggih, sonten. Oh, sore. Sonten nggih. Sonten nggih. Lah, ngono nggih. Iki lho pemirsa, dadi bekas-bekas sithik bengi lho kuwi lho. Anune kaya ngono kuwi sampean. Kaya ngono kuwi. Iki saking bantere ya kaya ngono kuwi. Saking bantere, Mbah, kaya ngono kuwi, Mbah niku. Nggih. Iki padahal ki walah, ndek kae ki urung dingenekno pemirsa. Ngene iki jenenge diapakno, Mbah? Langseng. Di telengseng pemirsa. Lah kuwi malah apa jenenge ambrol terus pasire iki pasir. Gak aku gak gempal terus. Nganu Mbah, ngene Mbak Dika sing sebelah kene kae kan pernah kena ya Mbah ya. Jaman kae wong aku ngonangi kok e. Iki lho pemirsa, mari kita lihat sing sebelah kono. Iki lho. Iki ndek kae iki lemah tok pemirsa, urung ditelengseng ngene iki serius lho. Dadi iki apa jenenge ngguritan omahe Mbak Dika iki, ndek kae iki kena terus. Maksudnya iki anjur apa segala macam dadi ki ombo padahal kali ini dek kayak ciut terus dadi uombo sak meneh kae makane karo apa jenenge karo desa terus dibangun telengseng ngene iki lah kuwi dek bengi malah tekan kene pemirsa dek bengi ki tekan kene padahal ki lho bayangno wae dadi uombo banget terus dek bengi bereng kan tekan anunane Makjah sing sebelah kono kae to sing sebelah kono sing kene iki lho kayak ngono kuwi begitu makane wong-wong padha gumun pemirsa yo kenapa soale memang apa beberapa tahun kemarin kuwi wis bertahun-tahun ora pernah banjir sama sekali nggih Mbah Sis nggih hujan gak tahu udane rata lah nggih dadi ki maksudnya udan iki udan tok tapi mboten anu Mbah mesti ogak sampai koyo banjir ngono kuwi makane ndek bengi wong-wong padha ungkrap delok banjir pemirsa awas Mbah jenengan rodok oh enak sapa ten kaitan Lek Mandrang. Halo Lek. Nah, iki lho Lek Mandrang, Dek, guys, biasane di
jaluk tulung ibuku pemirsa. Dadi ngono kuwi pemirsa, yo critane. Dadi kenapa wong-wong gumun? Lah nggih, kalau dalane koyo ngono kuwi pemirsa. Dan wong-wongi padha gumun karo Sep Marinka, Mbah. Dek bengi Sep Marinka dengan santainya ki nganuwi, Mbah. Nyabrangi padahal lagi aruse bianter lho. Iku kene lak ibruke karek nyawok. Lah nggih makane walah Sep Marinka ijen kewanen tenanoke. Makane kuwi mari Sep Marinka lagi ngewangi anu pemirsa, apa jenenge masak-masak ning wong sing meninggal, iki ibu karo Mbah sebelah, wis sebelah persis. Wis layat Mbah nggih pagi mang ya. Alhamdulillah wis. Mugi-mugi Mbah anu husnul khotimah, amin ya rabbal alamin, diterima di sisi Allah, nggih di padangno dalan kubure di di sepuro di anu paringi padang darane jembar kubure dadi karo Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dadi tak baleni lagi nggo kalian, kenapa tek gumun mergakno iki lho. Iki ki sing asli uga sakmene pemirsa, iki ki sat neh. Walah, iki ki nganu apa jenenge iki jek termasuk bancar banget nggih Mbah, maksudnya termasuk goro-goro ndek bengi iso dadi enek banyune. Pertamane iki endik banget. Lah wingi iki lho, mulai kok iki telengseng ning banyu kuwi iki enek sak meter dhewe anune. Dadi banyune iki wis termasuk dhuwur ngono. Dadi kuwi apa meneh ndek bengi munggah ngantek tekan kene pemirsa. Ngantek tekan kene iki ayo padha jumbul kabeh ngono lho. Iki nek ibarate ndang nggih, iki nek ibarate urung ditelengseng ngono iki yo apa mesti lemah-lemahe padha ambrol neh Mbah nggih. Padha kok kae pemirsa wala medeni ndek kae iki. Nek ibarate ora ditelengseng omahe wong-wong padha kegowo, padha ambrol ngono iki soalnya kan iki akeh. Walah wageng. Wageng ndek dalu wong kula nggih meresani. Ya alhamdulillah ngresi laran. Lah nggih. Larane kabeh. Larane kabeh pemirsa iki kan dinggo apa jenenge laran lho kae lho enek tletonge maksum bering kae ning kene dadi kegowo kabeh. Iki ki ruwe iki dadi ruwes sik kabeh pemirsa. Iki banjir ya kuwi terangkat, tletong-tletong terangkat. Lah nggih ngoten niku Mbah nggih. Masyarakat ngene ya wis yunah ya kaline-kaline wong ning wong desa ya wis ngene iki. Nggih, lah nggih. Wis ngene iki pemirsa, dadi untuk melaporkan kejadian tadi malam dadi akeh banget sing kepo. Dan ning sebelah kono ki ayo ngono kuwi pemirsa. Boten. Monggo Pak E. Nah, kuwi mang Bapak E Ipa. Jati. Bapak Mbak Dila. Heeh, karo Mbak Ipa. Mbak Ipa. Ya wis ngono iki pemirsa ya iki aku wis melaporkan ngene iki dadi lho. Iki sebelah kene ketok. Mulai kok telengseng ning banyune. Iki dadi ora sepira sakjane iki ya dhuwur banget lho. Kuwi kan enek anu kan ya, enek apa jenenge? Enek lho, enek jarake kan ya mulai kok telengseng ning banyu. Kuwi sing asli iki dhuwur neh. Dadi bener-bener kali iki sing asli sat banget. Lagi iki enek banyune koyo ngene iki. Wong saurunge wae anu kok. Saurunge iki enek napa Mbah? Kembang sing teng banyu niki apa Mas Kumambang? Mas Kumambang iki dadi kegeret. Kabeh kene Pak Babin pemirsa wis saya perjalanan pulang. Pak. Kabe padha nglayat nek jenenge ndek jam pinten Mbah nglayat iki? Jam pira urung nek jam 7.30 bae wis budhal tak nglayat kok. Ya wis saya kan pulang kan. Bebeke kare loro. Bebeke kare loro tak. Iki rumah Mbak Nia ngontrak pemirsa. Wong Mbak Nia iki tiyang pundi, Mbah? Wong omeng. Terus ngontrak ning kene. Mari kita pulang, guys. Jadi kayak gitu aku melaporkan. Wah, walah, dia dalu wageng yo, yo mak yo. Ya bengi lunyu, turna aku yo gak wani sikilku kan. Bu jenengan awas sik. Awas sik. Rendal. Dari Brok. Dari Brok, Mbak. Dari Brok. Bosone boso. Delok yo. Bosone. Lah nggih. Bosone boso. Gumun soale, Mbak. Nggih, mboten nenten banjir terus dados banjir. Wes pemirsa iki wis pulang. Jadi segitu dulu kontennya ya. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Iya. Pokoke terima kasih kanggo kalian sing wis support dengan cara like, komen dan juga subscribe. Aja lali di-share sak akeh-akehe ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton dan sing paling penting dinyalakan tombol notifikasi. Dan nek channel Edar Hati upload konten terbaru, kalian tidak akan ketinggalan. Iki jadi no cut no edit Intan.
Intan mangi dek wis ilang. Intan. Walah. Anu Mbah, ya wis pemirsa, ki wis menae. Pokoke mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan maupun menyinggung. Channel Endah Rati pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intan ini urung rampung iso mluwayu kok. Intan, urung bar tak apa jenenge? Jenengan mboten kudungan lho. Iki lho, donore ne oh. Oh. Adik, wis sarapan ambek tetangga iki nek ana lho. Oh, alah, ini apa sarapan ana. Dek mau ki dadi iki dadi tukar pemirsa tak andani dadi tukare apa? Mergano ibuku ki kan urung masak. Lah Intan ki wis nggegeri men maem mae. Lah sedangkan dekne urung duwe konten jalan-jalan kuliner. Ngono dadi kanggo kalian aja lali juga di support fanpage adikku jalan-jalan kuliner. Gitu. Iwak kita digawa Bambang tan. Piye terus? Ning kamar. Ya wes kamu ndang anu. Aja lali nek maem berdoa. Kuwi tumbasnya ning ndi, Bu? Iki nek tumbas di koncone Mbah Yi. Mbak Mi. Mbak Mi. Siapa Mbak Mi itu? Koncone Mbah Yi ya, Mbah. Mbak Sis kaya apa sarapan kita? Jadi aja sarapan kalian apa Mbak? Ayo sarapan terenak yuk karo keluarga pemirsa. Yus ngonohnya pemirsa yuk. Engkau ditunggu konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.